tunggal guru tunggal negara karo tribune aja dikayu. Ya, perkara tok karo ilmune bedol lek kae. Toto barisane cowok. Ya. Hey!
Hati-hati. Oh. Oh, lah kae. Murid anak bae Pak Nuri sik tok. Ayo ben lu marep. Sing ditandani kowe wis. Sekitar mono guru warek tanpa mangan wae jaluk manuk bocah jaluk bocah bocah ayo ayo keras semua kucing lah kucing kok lah ratu. Ayo, perluan Pak Juan. Yo ayo mana semangat yuk. Semangat ayo Tri. Wah, pancen percaya. Ratu iso nyembadani dasar sembodo. Siji ora loro, ora kaya titil Pak Jawantani Joro Sandok ya iki kok. Mulan Sidik Surabaya. Oh, Surabaya. Banyuasin Ponorogo sik no. Mulane Surabaya kidul kula andike Trenggalek Ponorogo. Reok Ponorogo. Ya, utami ngene. Oh, tenang bocah iki. Ora rugi kok, ora rugi kok. Yeah.
Iya gak piye gak? Banyumas. Oh, Hongkong. Oh, Jackie Chan. Wah, itu Jackie Chan. Wah, negeri deh. Lah, punya sarwa isapa kerana Diana Ayu ini. Ono ayane percaya aku tenan ya. Percaya. Heeh. Gak rugi lah tuku sego goreng. Ora rugi ya, Kok. Oh, melane gak jadi surat kon pegawe ora tak gelem ya. Tenan to, Kak? Elek cangkemmu obong-obong. Bel, jarangane tumpah ono ya, Bel. Oh, Serdene Banyumas, tapi versinya Gonggomino. Lasu iki lah kok nantang paling angel. Oh. Ya. Hehehe. Sego goreng Jatisari deh enak deh. Wes sego goreng Jatisari. Oh. Enak nih pedotan kamu. Mie pedotan enak. Itu titik. Oh, mari dipus ya. Oh, gitu nanti ya enak nih ya. Buat bebekan ya lo. Oh. Ayo sapa kowe? Masa. Oh. Masa ada Dita. Masa ada Dita. Itu aku lo, itu aku. Oh. Masa main.